Sih, jawabannya sih. Oke. Loh. Wira kata 10.000 men. Kalau 10.000 udah gedaan biar. Tapi foto kan merah itu loh. Kamu kan delok iku. Wah, mantan lu delok ae. Kalah sing kangen arek ngono. Ayo. Delok ngaruh dhewe. Dan Asep Irama kok enak ya. Asep Irama nih. Asep Irama. Paten ono ae. Kok tak tunyo kan kok ngomong. Ancep cepet bison kok. Ayo. Tolonglah hambamu. Oh background baleni mana? Jalan. Background kan belum Tuhan ya. Biasa sing melas loh. Apa mesti ngene? Nek amin wis melas, cangkemmu yo ngono background kaki. Lah yo, iki wis melas ngomong ora emane. Baleni mana nih? Ajak apik. Muga kablok aja. Pantenono amin jembarku pure padam galane aja sampe ditakoni karo malah oke sikon rokone tak gowo aku titip nek ngono mbok bawa titip lu bopo ah yo Asep jenenge Asep kacamotane kaya kacamotane dokan mosok nek iku gak pantes ya Min ya nek awakmu piye Min kene lek yo ganti yo oke kenalan saya Ikra Maulana Ikra Jagat Manaraja Ikra Jagat Manaraja kamu maling di mana? Maling kaki bukan lah yo kamu nu iki ngono jenenge Asep apa jenenge asline? Ikra Maulana tapi yo ngono nek budal nonton jalanan larekane dibenang nggih
iki. Sedene. Mulai arek cilik ngono. Iki aku arek bau. Bawa arek di bawah umur Ojo nyontoni, ojo nyontoni. Nyontoni kudu iki lho, wong iki lho nonton. nyontoh kudu wong apik. Kok ayo. Akeh arek cilik, akeh muslimin muslimat. Apa maneh wingi nang poso? Poso. Lho, lapo kok mesu-mesu to? Iku lho, Mas. Nyambut gawe. Nyambut gawe. Amin. Min iki lho, praene elek tapi tutur bahasanya itu. Menjual iki, menjual. Hah? Menjual. Ketinggalan larene elek. Tapi wajahnya akhlake apik. Akhlake Akhlake apik. tutur bahasanya itu. Tutur bahasanya kayak piye Min? Nyangkeman. Dik. Wis apa jenenge? Kira Maulana kamu, kowe kira kamu. Mas Ikra. Ikra. Ini lho, beling maling. Ya, beling maling iki. Kata. Ala masa. Min, bener iki, tapi ketok Min, kacamataan ketok. Sik iki piro? 1. Min piro Min? 1. Satu. 1. Lho, iki kacamataan iki ketok 1. Nek Amin di kacamatai gak ketok, tak aneh. Lho ketok tak. Min, iki piro Min? Lho ya apa? Sik, Min, iki piro Min? Lho karo. Masih iki di kacamatai gak ketok. Amin cok. Hei, kelo. Coba, awakmu. Piro lagi? Piro? Kotor wedok lu tak perkosa kok. Min, aku iki tukang tambal ban. Uripe sadalan-dalan. Golek pangan. Apa? Arek iki. Heeh. Lah kok gak kempakan. Kon kok ketok? Ketok. Ada toro lerek kali buka ulang ayo. Sampai kana? Sing delok. Sampai bisa nyanyi. Ayo, aku iki tukang tambal rezeki sadalan-dalan. Tepuk tangannya mana? Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Ngono lho, masih nyanyi saiki tepuk tangannya wakeh. Iku jenenge guyub rukun warga masyarakat Balung Biru. Saking guyub rukune masih nyanyi saiki tapi seneng kabeh. Semuanya iki masyarakat Balung Biru. Terus desa Balung Bendok. Balung besuk. Balung